Niku ngagem japa utawi japa mantra. Kudune nganggo srana syarat nglakoni pitukone. Sing disebut asmane sing sakit, lan sing rengkuh danyang desane. Sakit mangke diaturi kalih sing damel gesang. Mboten tiyang saged nambani mboten enten. Sing sakit sing gawe urip. Nggih. Nek tiyang saged nambani berarti tiyang wau dados weden. Kae ngoten nggih. Nggih. Mboten tiyang niku weden. Jenengan niki kan selaku tiyang sepah. Sebagai tiyang sepah otomatis kedah saged dados samudra. Napa mawon kedah ditampung menawi enten tiyang curhat masalah utang, masalah bojone minggat dan lain sebagainya dan seterusnya. Intine ketika enten tiang, lah masalahnya kula kathah. Lah kersane kula saged medal saking masalah-masalah menika, jenengan paringi lelakon napa, jenengan paringi nasihat napa, niki penting sangat soalnya kuatah tiang gadah masalah. Nggih, ngeten. Mersani silsilah utawa kesalahane laku. Nek mungkin saged niku nggih kula aturi, nek mboten kula dhewe mboten saged sing saged sing gawe urip. Nggih. Mboten enten tiyang saged nambani saged nyimpangno. Sing gawe urip pinten, Mbah? Sing kuwasa. Nek tiyang sing urip piyambak niku mboten napa-napa mosok ngandalo sing gawe urip mosok saged mantun masalahnya, Mbah? Mboten, tapi enten dalam silsilah. Berarti ingkang kedah pratoskan nggih tiyang piyambak asline. Nggih, mangke diparingi saran lampahan pripun lah mungkin di ngapura. Nek tiyang saged nambani tiyang sakit mboten enek, berarti tiyange wau den-deni tok. Utawa kepengin seneng njaluk bayaran. Nek kula sing kono lampahe alit ngantos sakmenika. Mbah, turun nek kula dodolan. nggih. Jenengan enten pesen napa mboten damel seluruh dukun Nusantara, senusantara Enten ingkang penggaweane niku enten tiyang gadah masalah justru mengambil keuntungan saking dulur-dulur ingkang susah. nggih. Niku kadang kula raosaken kok ya tega, kok ya mentolo-mentolo nemen. Pesene jenengan napa damel seluruh dukun di tanah air niki. Matur suwun aturipun. Ngaten pesene kula. Mbok inggih antarane Jodowo, Japa, mantra. Iki ra kena didol dituku. Enehe mung demen tetulung marang sepadha kawula dasih sing nyandang peteng utawa kesengsaran wajib ditulungi sing kena. Neng aja ngantik milik pamrih. Iku mengko gak becik dadi ngilang entuk hukumane karo sing gawe urip. Nek zaman sosialisme iki tetep keterak alam. Keterak alam. Nggih, Kualat. walat. Niku sing dadosaken prinsip jenengan menawi tetulung tiyang mboten purun disukani harta. Nggih, Namun disukani kalih rokok sukun ngeten mawon. mboten kula mboten ngarah nyuwun. Mboten tahu. Kula teng pundi parang dak tindak teng pundi monggo mboten napa-napa. Mboten kuwatir dados tiyang melarat kekurangan. Mboten. Kenging napa? Kula pun percaya karo sing gawe urip. Nek kula nalar kula pikir kula niku mboten kekurangan menapa mawon. Ngoten nggih. Mboten Raja Brana lho. Nggih. Raja Brana niku model paring. Nah terus pripun carane dados tiyang sugih tanpa bondo? Sugih tanpa bondo. Sakniki ora mangan ning wareg, ora nyandang ning pantes. Syaraté niku. Oke mawon, Gampil niku, Mbah. wonten
orang mangan ning wareg, orang nyandang ning pantes. Contohnya mbak arep ngene gak apik mbak, dipikir omah kok seneng. Iki kan gak mangan mbak, ning dagelan senenge, dagelan sandangane jenengan. Oh nek ngono gak matuk. Nggih. Niki enten pitakenan radi serius, Mbak. Tolong dijawab mungkin sak jelas-jelasnya nggih. Caranipun supados tiyang niku saged kebuka indra keename. Pripun niku? Niku sepurane wis langsung kula aturaken benjang Dibuka mungkin. nggih kados sing matur kula sanggup Siap. Jadi teman-teman panembahan yang bukan kalau misalnya teman-teman punya cita-cita, keinginan untuk bisa terbukanya indra keenam ngambil bulan suro. tapi sedaya tiyang kepareng ning mboten tembus, mboten telah keturunan. Mboten kuat. Tetap pilihan nggih. Nggih. Mboten kula mbedakno mboten. Terus Mbak, cara mengatasi panggen usaha sing kena santet. Dengan santet. Nggih. Misalnya dodolan sekul goreng, Mbak. So ngopi ya, Mbak. Iki mesti digawe wong. Nah, carane pripun penanggulangannya, Mbak? Maksudnya nanggulangi piyambak mboten usah meroten dukun, Mbak. Nggih, Pripun? saged. Sepurane saru, Mbak. Tak omongno lho. Lah nggih sepurane. Jenengan ajeng nanggulangi nek purun. Jenengan poso blong mangke nek dina Jumat. Jenengan turu sirahe tumpang trisik. Mungkin roh tenane. Trisik niku napa, Mbak? Niki lawang. Sirahe teng mriko, sikile teng mriki. Nggih lagur. Nggih. Niku tenan. Dilangkai apa? Mboten mimpi jenengan roh nek pun paham jenengan mboten mimpi. Jenengan teng mriku mun roh. Nek sing tiyang terah niku pun teng mriku mun roh. Contohnya mbak atur sego goreng kalau salahi. Nggih mun roh nek kok warunge jenengan terus segone goreng jenengan tak waki apa pun ketok. Niku ini sampai esok apa? Mboten nek jenengan pun roh pun mboten sah. Nggih. Tapi mboten kena kanthi gombal diparingi sapu griang mulane saru. Nggih. Niku kula nglampahi mboten pitungan. Kula dhewe nglampahi. Terus Sampeyan proses cilik. nggih. Kasih bujang niku. Nggih. Terus ngeten, Mbak. Tiang niku lak biasane enten ingkang gadah kemampuan spiritual. Tapi tasik dereng saged manggihake, tasik tersembunyi. Nah, paling serius sing pundi? Sing 28. 28 nggih. Misal kula 28 nggih. Tapi kula niki yakin pikiran kula niku saged mencipta. Napa mawon kang kula yakini saged tembus dados kenyataan. Wis tak tabrak ora ana apa-apa. Nggih. Gusti Allah sesuai kalih pikiran Keinginan. Saged napa mboten ngoten? Nggih saged dilampahi ning mboten teko tujuan. Berarti ini pun pinesti. Lah nek pun pinesti terus kenging napa manusa kok dikengken donga, Mbah? Niku pun ginaris saking buku Sabda Pandita sing cekake saking Sri Aji Joyoboyo Kediri. Tapi kan itu kan untuk sebagian besar, tidak semua orang terus kena hukum itu, ngoten ta nggih? Nggih, nek sing pas dintene Resi sedaya tiyang. Oh, ngoten nggih. Pakem nggih. Nggih, pakem tuntutan saking Sabda Pandita petikane buku Sri Aji Joyoboyo Kediri. Tapi niku mboten berlaku damel tiyang Kalimantan, tiyang Sumatera, Tanah Jawa. tanah Jawa. Nggih, sing kula sebut. Siap. Tanah Arab mboten berlaku. Mboten. Arab niku mboten enten kiai, mboten enten kaji, entene dhuwur-dhuwure niku tiwulang reh garis miring guru. Nggih.
Mbah. Lanjut ya. Siap. Jangan tentang guna coroko. Pripun, Mbah? Terus kanggone Kono coroko niku kinten-kinten maksudin nopo, terus nek misale carakane diwalik niku saged didamel nopo mawon. tapi dilakoni, nek boten dilakoni gak iso. Nah nggih. Misalnya diwalik contohnya ngoto dogomo nyolo jodopo rono coroko doto solowo si jabang bayi sing montah sing nangis angger-angger gebres mari dhewe ning sarape muteh 7 dina. Niku tenan. Oh. Arep dadi dukun. Nek tinggal golek dhuwit ning kafe. Berarti lagi-lagi Mbah Garing menegaskan kalau mau jadi paranormal, kalau mau nolong orang, jangan berharap uang. Nggak boleh, Nggak boleh. nggak boleh. Tulus tanpa syarat. Betul. Nggak ada Manusia. milih pamrih, ojo nyantek milih barang melok kesusu mung sapat keselak muluk. Nggih, nggih, nggih. Garis miring utawa ing ngarsa tuntulodo ing madya mangun karsa. Tuturi handayani. Ya, manusia langka dengan berarti. Mantap gaul. Master segala ilmu. Wong demo polsek polisi wani, demo Polres wani kok. Wah, Nyata iku.